Apa ora edan Bagong? Edan nek tetep edan. Perkudara sing edan. Lho. Kok perkudarane sing edan? Genah, golenganmu kok nyemplung teleng ing samudra. Nek nganti dipangan kewan buron toya. Samudra niku papane iwak. Iwak apa, Tru? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, Tru. Anu, apa jenenge? Barakuda. Ah, barakuda. Oh. Biasane hiu, Kong. Ama aku ya liyane. Ya yu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul iki ora mangan menungso. Ini ora mangan telake menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omongan aku sengit banget lho. Kersane ditututi bentar apa Kudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana. Kosike, kosike. Oh, kesusu-susu. Serar ngeterke ye. Ayo gang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mer. Ngopo kowe? Dus. Gue masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Ora Kudara sida nyemplung. Weh. Hah, mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Diwang sumono mati luwih. Ono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman paman Hario Sengguni. Ayo ndadekake gugup pangrerosi paman mariro biji wonten ngajengan maniro paman mati ploso jenar. Kawula nuknun nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah. Pindoron Salomba pinanjering alun-alun ku mitira caruk maras. Nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggih. Kawula nuknun, nuknun nuning nggih. Paman Loso Jenar nggih. Katibaran. Anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diake matura marang maniro paman Loso Jenar. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek. Saeka kaptiya karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk ngasawurna putung sumangga kabandhem nonggil. Kawula nuknun mekaten ngaturipun ingkang bapa ing kematian. Dadosaken bumbung raos sing manah. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Datul Yawaji Ngastina paman Loso Jenar. Kawula nuknun nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing abdi ing kepatihan ning Ploso Jenar ingkang paman nggih kawula nuknun. Bapa Durna. Bapa penembaning suku limo. Katuran Garaharjan rawuh jeng andika bapa penemban. Wonten ing Datul ya Praja Ngastina bapa penemban Durna. Gandak blekuduk suwanu gembel semorante semorante hawela hawela. Kawula nuning nggih nggih. Tansah pinaringaning kawidadan ring sambikala suwanipun ing bapa ing suku limo. Manggya widodane sekala sowan kula tebih saking sambikala. Namung marang ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah bapa Prabanduna. Kula naknan, sampun mboten kirang mlayu kepiswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga.
sawetawis rawuh wonten ing Datuloyo kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun Yayi, sampun mboten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang raka ing Awangga, namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk sandha pepodo paduka Yayi Prabu. Sampun kula tampi karya bombong mboten langkung kasekek cakna anggen sengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nuwun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing raka ing Awangga wonten garing sedina dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene sira Dimas Kartowarmo prayogakno nggone Resi Adi ngadhep ngarsane pun Kakang Yayi Dimas Kartowarmo. Haulono nono niki diwaji semban kula sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun Kartowarmo. Namung kepareng kula ingkang abdi ngaturaken sembah sumengeming pangabekti nipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis tak tumpuk si adi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang Tampanono. Lan meratakno mring sangya kadan ingsun kang padha gantung sebo. Aja ngantu ning padha saur manuk. Jeneng manira dewabareke wigatining pasewakan. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinggo jimat Kanjeng Koko Prabu semban kula. Papan loso jener wonten timbalan ing adhawuh nggir bawa menembahan duno kula wonten mengerti kau ing adhawuh menapa nggir Kakang Prabu Karna ing Awangga iya timbalan Yayi wale-wale menapa mesti kemawon gagap gugup penggalipun para sepuh dene dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bendhe kelaradat ingkang sampun mila sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Duryudana kula nyuwun samudra pangaksami dene kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika sami mboten lega raos sing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka para sepuh ingkang paring pangapunten dhateng ingkang putra pun Duryudana anggen kula wantun kumelancang hambuyungi para sepuh wonten ing madyaning Datuloyo titik kelenggan sak mangke paman kula sajener bapa penemban durna nyawa-nyawa jimat kula nggih anak prabu ngemuti bilingkeng bapa ing kematian menika gesang ngiyup dhateng pepodo paduka anak prabu ingestina nadyan sak estunipun gugup raos sing manahipun ingkang bapa namung gandheng menika timbalan ing sang nata ingestina ingkang bapa mboten badhe suwala sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan kakersakaken ing wanci ratri ingkang bapa namung cumadhong dawuh pangendika paduka anak prabu ingestina mila nggir gandheng sak mangke ingkang bapa sampun kepareng sowan kaselakna to ing raos ngawuningani menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanadat ingkang sampun kepareng hambabarana ingkang bapa ing kematian nggir anak prabu Duryudana. Semantar ugi ingkang bapa ing saka lima nggir kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datuloyo negaring Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing saka lima kejawi enggal ingkang bapa nampi dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina mila gandheng samangke ingkang bapa sampun keparang sowan madyaning Datuloyo tumuntun kula nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu badhe paring dawuh menapa keparang mbabarane ingkang bapa ing saka lima nggir Yayi kula nyuwun pangapunten. Nadyan natur kula ten prabeda kan pengendikanipun para sepuh. Mboten wonten ingkang kula cadhong, mboten madyaning pasewakan. Kejawi namung kewajiban menapa ing kedah kula sangkul kepareng mbabarana dhateng neraka ing Awangga. Kula nedya ngangunaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang asita rum kasireng samirono mre om seka kadung
ngas gandanyo mawer aras renaning driya sembah sing nuwun tanpa pepindhan dene mekaten pangandikanipun para sepuh ingkang kula tampi andadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina katondo bilih sedaya ingkang kepareng lenggah badaning Datuloyo menika lair batos anggenipun nyengkuyung dhateng adhekipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana minangka dados makutaning bangsa ing Ngastina kasinggihan sabdo paduka anak Prabu kepareng Mamba Baruna lajeng sambung rapetipun wonten pundinggir dene paduka paring dawuh ing mekaten paman Mloso Jenar wonten timbalan Bapa Duno wonten timbalan nggih nadyan tiyang sak jagat menika sampun sami mestani bilih antawisipun Duryudana lan sak kurawanipun kalian para Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging kesipun kula kalian para Pandhawa menika tasih sederek nanging tumrap kula monggo ingkang sami badhe mestani pangraos kula tanpa beda kados dhumateng nalika kula sampun mujo atur kersanipun para sepuh nadyan Pandhawa menika sami mestani kadang kula piyambak nanging tumrap Duryudana menika satru monggo ing cangklakan menawi boten kula singkiraken tartemtu dados kelilip tumrap kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana. Mila mongsal wangsul kula tansah ambudi sarana, tuwin ambudi daya. Kados pundi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit. Nadyan mongsal wangsul katindakaken parandene gagar wigar. Nanging tumrap manahipun ingkang putra pun Duryudana. Menawi tasih cetha pocapan kula tasih cetha penyawang kula anggen kula nyawang gelaring jagat wiwahe seming rembulan mboten kendhat anggen kula tansah ambudi daya supados para Pandhawa menika alit kasangsaya agengipun dumugining pejah inggih namung raos kula ingkang kados mekaten menika tumuntun gadahi raos gelo tumuntun gadahi raos keduwung ingkang mestinipun para sepuh menika hanjangkung tuwin tansah handumbani menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Duryudana nanging pinten-pinten candra menika raos kula dipun gegasah dening tingkah lampahipun para sesepuh satunggaling sesepuh ingkang hanggung cecaketan kelawan kadang kula pun Bratasena ingkang tansah cecaketan kalian kadang kula pun Werkudara raos kula kuwatos manah kula mboten jenjem kula mboten tentrem menawi nyumurupi kawontenanipun Bratasena ingkang caket kalian satunggiling pinisepuh negari Ngastina monggo panjenengan sami prisa kula gadhahi pangajap Pandhawa sirna saking lumahing bumi kreping langit nanging sabab menapa semunipun jarak perkawis anggenipun tansah caket kalian kadang kula pun Werkudara inggih pun Bratasena menawi sekinten sampun jeleh anginipun suwita wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika kula caosi kamardikan kenging kesah saking negari Ngastina tumunten manunggal kalian para Pandhawa kula semanggaken nanging menawi tasih nak saged nampi kekucah saking Duryudana tuwin semunipun tasih ngraosaken seger ngunjuk toya wulu wetu negari Ngastina lan tansih tatasih
tuwuk dahar wulu wetu negari Ngastina. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos gegasah dhateng manahipun Duryudana. Sampun kula ampah pinten-pinten candra laminipun ewadene kula nuwun sewu. Dinengke dinengke kaya ora krasa menika ngandhatosaken gempung raos sing manah kula. Nuwun sewu, Nggir. Menapa sruning deduka menika dhateng ing bapa ing kematian? Menapa anggen kula paduka paring dawuh mengaten menika wonten satunggiling priyagung utawi sepuh Ngastina ingkang semunipun tansah caket kalan para Pandhawa bebasanipun lair ndedhepli wonten Ngastina nanging batin angemuli dhateng para Pandhawa boten. Monggo kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang gadhahi pakarti ing kados mekaten cetha ngling semi sanget ing atasipun nuwun sewu pendhak nampi kekucah tansah dipun tampi pendhak nampi ganjaran tansah dipun tampi nanging jebul batosipun boten nyengkuyung dhateng paduka anak Prabu Ngastina nanging tansah ngemuli dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu sesepuh ingkang kados mekaten menika semunipun kok boten pantes lenggah wonten ing datul ya negari Ngastina nggir. Mboten pantes menawi sesepuh menika dados nayaka agengipun dados pujangga utawa tiyang ingkang gadhahi derajat wonten negari Ngastina jernyatanipun lair batosipun dereng sagedipun gagapi bawa duno menen dawuh nggir. Mboten badhe kula etang-etang malih anggen kula mujo atur ngersanipun para sepuh samangke badhe kula dumuk kemawon supados sedaya sami priksa babagan lampahan menika. Oh, menika langkung prayogi dados boten wonten raos tambuh-tambuh salebeting manahipun para sepuh nggir. Ingkang kula kajengaken ingkang tansah caket lan para Pandhawa mliginipun Werkudara mboten sanes kejawi namung bapa nemban duna ingkang rinten panteraning dalu tansah sining kepanggalan pun Werkudara tansah sinembah-sembah dening pun Bratasena. Malah kula sampun mangertos piyambak saking prajurit juru telik sandi pinten-pinten dinten ingkang sampun kepengker semunipun Bratasena boten wangsul dhateng kasatriyan nanging nyipeng dhateng Sukalima bapa Prabanduna. Lelampahaning mekaten menika kula wau Blakasuta gegasah dhateng manahipun Duryudana. Kula suwun bapa Durna netepi dhateng jejeripun minangka dados nayaka Ngastina tuwin sesepuh negari Ngastina. Monggo panjenengan mriksa menawi kula menika mboten cocok kula mboten condong kalian para Pandhawa nanging sabab menapa semenipun bapa Durna jarak perkawis supados Duryudana ngawuningani dhateng tingkah lampahipun bapa Penembahan Durna. Oh, lolek enos walu gembar manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas alas dadi wana kula nuwun sewu nggih sampun ngantos jenganti kok anak Prabu Duryudana tumunten nglepataken dhateng bapa ing Sukalima. Liripun kados pun dene paduka paring dawuh mekaten. Lho inggih, inggih. Mergi menapa? Nuwun sewu lho, kula menika dipun dadosaken jejering guru. Dene ingkang rama pun sinuwun Prabu Destarata kinarya memulang muruk dhateng para Kurawa lan Pandhawa. Mangka jagat menika sampun sami mresani bilih Pandhawa menika ugi siswa kula, Kurawa ugi siswanipun Begawan Durna. Kula nuwun sewu, kula jejering Brahmana utawi guru menika mboten badhe banci ndemban siladan dhateng siswanipun. Kenging menapa Bapa Durna tansah caket kalian Werkudara inggih pun Bratasena. Kula nuwun sewu, menika sanes niat kula, nggir. Menika sanes niat kula. Namung panci niatipun Bratasena anggenipun gandrung kayungnyun kan ngelmunipun ing bapa ing Sukalima. Kakang Durna, pripun Dewate? Ingkang dikersake dening anak Prabu Duryudana, sampeyan ki aja caket-caket karo murid sampeyan. Nuwun sewu, kula tak takon, apa ana jejering guru kok ora cedhak karo murite? Tegese wewangsane ngelmu sing diparingake marang guru marang murite mau ora bakal ditampa dening murite kanthi becik yen lahir batine guru ora caket karo lahir batine siswane. Ning ketok elehmu caket karo Werkudara kuwi kebangeten. Kebangeten nggon endi? Ing atase siswa liyane sak paripurnaning pamulangan tumuli didhawuhi supaya bali marang papane dewi-dewi. Ning kok Werkudara Bratasena ora takon bali ning papan kasatriyane. Malah mbok rengkuh mapan ana ing Sukalima. Kuwi dudu karepku ya Dik Pati. Nanging kuwi karepe Werkudara, karepe Bratasena. Nggone tansah isih kurang nyecep ngelmu ning Begawan Durna. Yen liya-liyane nyecep ngelmu manut
kelawan wektu ing ditemtokake dening pamulangan Sukalima. Niyan Bratasena rampung pamulangan isih kurang. Kepengin njaluk ngelmu karo Begawan Durna. Mongko aku jejering guru. Guru kuwi ora bakal awal kelawan ngelmune. Apa sing dijaluk dening siswane mesti bakal diparingake. Mula apa ya salah yen to Bratasena nganti nginep-nginep ning Sukalima. Kuwi dudu karepku ning karepe Bratasena dhewe. Ora dikersake dening Sinun Prabu Ngestina. Lho, nuwun sewu, Nger, lajeng lepat kula wonten pundi cobi kula dawuh nyuwun pirsa. Bapa Durna caket kalian pun Bratasena. Inggih, kula ngertos. Nanging caketipun ing Bapa ing Sukalima menika mboten kok wonten menapa menapanipun menika babar pisan mboten. Jer kula kepengin madeg adil menika dados guru. Mboten wonten kuwi ingkang kula mban sindhih, mboten wonten ingkang kula mban siladan. Sedaya kula sami, Kurawa kula mban sindhih, Pandhawa kula mban sindhih ugi. Mboten kula benten-bentenaken. Sedaya kula kaparingi kawruh, kula paringi ilmu jumbo kalian menapa ing sampun kula paringaken dhateng siswa-siswa sedayanipun. Wontene Bratasena anggenipun tansah mapan wonten Sukalima menika, namung piyambakipun menika nyuwun semados paringipun ilmu ingkang sampun aturaken menika saya gamblang, saya cetha anggenipun nampi tumuli saged dipun caaken lan saged dipun lampahi. Menika niatipun Bratasena, mboten wonten niat menapa kemawon. Kakang Durna, pripun? Ning nuwun sewu. Lekas sampean menika mboten dados renanipun anak Prabu Duryudana. Sampean ora entuk caket-caket kalian Bratasena. Wah, lah pripun to, Di? Nek ora entuk caket karo murid-e iki terus guru iki terus kepiye le arep mulang? Nek ora entuk cedhak karo murid-e guru le arep menehi ilmu kepiye coba? Monggo ilmu kuwi kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setiap budi pangekesi durung ngono ora ana ilmu sing tanpa laku. Nadan ilmu api ya kaya ngapa yang tanpa dilakoni kuwi cabar ora ana dayane apa-apa. Ning nadan mung ilmu sithik, ning ilmu cilik-cilikan. Nek lek nglakoni kanthi tememen tuwajo ya nyatane ilmu mau migunani gedhe tumrap ingkang nyandang ilmu mau. Lah apa Bratasena kleru yen to cedhak karo gurune? Coba aku tak takon. Malah dadi senenging guru lho ing atase muridnya gelem njaluk ilmu luwih saka kanca-kancane. Kuwi tegese pancen murid sing kepengin pinter. Ngono. Orang murid kok mengajak bali neng papane dhewe-dhewe durung rampung pamulangan wis kepengin bali. Kuwi murid pancen wegah nampa ilmu. Murid sing ora gelem nampa ilmu, tur murid sing ora iso dijak pinter. Ngono, Kak. Dadi pancen Werkudara kuwi ora ana apa-apa tumrap sampeyan. Lho, mboten nonton apa-apa. Gusti. Kula tak takon karo sampeyan mang jujur. Nggih, kula mesti jujur, kula pendhita ora tau ora jujur. Apa Bratasena nuwun sewu lho carane sakniki nyogok sampean supaya sampean maringi ngelmu sing luwih saka siswa-siswa liyane. Dek mate, pripun? Kula dadi guru niki wis dibayar dening negara Ngastina. Sesasi pisan. Arepa kadang telat. Nggih. Ning kula wis dibayar dening anak Prabu Duryudana, wis diparingi ganjaran, wis diparingi kekucah. Kula ora entuk nampa apa-apa saka siswa kula. Nek kula nampa apa-apa saka siswa kula luwe-luwe saka Werkudara, tegese ilmu kula niku ora ana gunane. Merga ilmu kula dituku. Sing jeneng ilmu nek dituku kuwi ora ana gunane napa-napa. Ngaten. Nggih. Lahir batin. Ambok sumpah. Tenan. Weh lah. Mang tiliki teng Sukalima nek enten nganti wonten amplop. Beselan saka Werkudara. Oh, kula lereh dadi Brahmana. Kula lereh dadi pendhita. Upama amplop niku amplop kula nyumbang. Nggih. Enten uleman. Oh, nggih, ngoten Kakang Mremban Duna dadi mboten tenan. Mboten. Saestu kula mboten dadi niat napa-napa. Kula cekaken Bratasena menika namung kula nuwun sewu, jejering guru kaliyan siswa, mboten gadhah niat menapa kemawon. Oh, Duna. Mboten damung, Nggih. Prasaja kemawon. Lekasipun wudune kados mekaten menika mboten dados tentrem raos sing manah kula. Mboten damel jenjem raos sing manah kula. Lajeng kersa paduka kados pundi? Kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa bab menapa? Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Stina. Lho. Lah kok kados mekaten pandangan paduka? Mesinipun kedah mekaten pandanganipun Halim Durung Stina. Jer kula ingkang menang jenenge Bur kawontenaning kawula lan Nayaka negaring Stina. Mila kula aturi paring dawuh. Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Stina. Ayo Kakang diwangsuli. Isih jenak apa ora lenggahing negara Ngastina? Kula nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Bapa Durna badhe ndangu menapa? Menawi kula matur tasih jenak Bapa Durna kedah pisah lan Werkudara. Syukur bagi.
cecakatanipun bahwa tunukan berkuturu menikah dipun ginaaken hanggenipun berkuturu dipun jelomprongaken wontening jurangking kasangsaran agengipun dipun jelomprongaken wontening margining pecah menikah menawi penjenengan tasih jenak wontening garing istino dian bopo durno mboten jenak wontening garing istino tekesipun awrat berkuturu tinibani duryudono wiwit dinten sak mangke bopo menemban durno mboten kenging mapan saben sapun negaring istino Laturi kisah saking tapel wates negari ngestino jerdru yudono mboten betahaken wong sing ora lahir batin yang kuyong adeking Duryudono minungku dadi nalindro ngestino Duryudono ora butuhake wong tuwa sing blindra blindri gunemane kaya banyu tumumpang godhong sente kula mboten kepingin nyumurupi wong tuwa sing mengujar lelamisan mboten ngajenganipun Duryudono sing iso ngaturake bab sing becik enten ngarep kula ning neneng mburi kula ngiwiwi malah ndrewili dongane Duryudana ndang mudharo sakurawane kula mboten cocok kula mboten mathuk tuwin kula mboten rujuk bapa menemban penglengeng driya mangung mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulus amangku sang Hyang Utama nalindra mudha wuwuse hangrerepa Sring Astina Maha Prabu Duryudana Alona ngandika dhaharing ingsun Arining ingsun Werkudara Endas malu gembal manyar-manyar duk neng jungkel wana dadi alas-alas dadi wana Nuwun sewu nggih, lha kok dados mekaten pantangon paduka anak Prabu Duryudana. Mboten sagakian pangandikan. Kula mung butuh buktine. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Oh nggih, nggih. Nadyan awak kados menapa? Tetep ingkang bapa badhe sumuyun nunggal dhateng pangraipun anak Prabu Ngastina. Nek wis kaya ngono, saiki Kakang Durna kudu iso gawe srana. Supaya Werkudara gone caket karo Kakang Premban. Bisa digunakake karti sambeka supaya iso njlomprongake lawan patine si Bratasena. Lho, Dik Mate. Nuwun sewu lho, Dik. Menika wau namung babakan anggen kula betah menapa mboten lenggah wonten negari Ngastina. Wis ta. Sampeyan niku manut kalih kula. Kula niku wong nomor loro teng negara Ngastina. Menika sampeyan sing dawuh kalih kula. Ra inggih ngaten to, Nggir. Cocok kula mathuk. Duit kula gathuk. Bapa Durna kedah damel sarana pripun carane supaya Bratasena aja nganti langgeng urip ana ing alam padhang. Nek sampeyan ora iso nglakoni tegese sampeyan lematur karo Duryudana, nek lahir batin tersih betah wonten negari Ngastina, menika namung ujar lelamisan mboten wonten nyatanipun. Ora usah lola-lole. Wis ketok tindake piye carane? Oh ya Dik Patih ya. Huh, lah kok kaya ngene lakonku kudu tak sandang. Aku kudu ngapusi karo jejering pendhita. Ing wis tak sandang kudu ngapusi karo jejering brahmana. Ing wis rinasuk dening Begawan Durna. Oh, nggih. Sampun ngantos kuwatos, Ger. Dinten menika sampun kula janjaken kula pinanggih kalampun Bratasena. Menawi paduka kirang pitados babakan anggen kula setya tuhu dhateng paduka anak Prabu mangke sasampunipun Werkudara sowan wonten negari Ngastina. Kula atur gagapi manahipun ing bapa ing Begawan Durna.
Kula menika semuanya datang paduka anak Prabu menapa mboten. Mangke kula aturi nyurasa piyambak nggih. Langening kalanggawan aglar pandan moncar kanduhan rimang om lerleno tanpa kanin tan tuloso hamanggo sang dia utama nalindra muda gawe kaget kadhangipun kakang Yayi Bratasena ingkang sowan negara Ngastina kadhangipun kakang wong bagus Bratasena padha kandhir harja saprapta Dimas ora kudoro wah Duryudana kakangku ya
slamet tek aku ora nemlan sewijopo. Basaku katuru. Yo, Yayi, pun Kakang tompo karya bombong penggalipun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang tampanono. Ndak gegem dadiake jimat. Angger Raden Bratasena katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku ya. Sembahku katuru. Nggih, kula tampi dawah sami-sami nggih. Kudara Bratasena apa kandir padha kandir harjo sak praptamu ngger sesuaku wong gagah Bratasena Durna bapakku slamet tek aku aku ngaturake basaku katuro iya tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu tamanana ya Werkudara ndak gegem dadiake jimat Yayi padha harjo sak praptamu Karna kakangku slamet aku ngaturake basaku katuro Dimas kadhangipun Kakang ndak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tamanana. Ndak gegem dadiake jimat. Bratasena Duryudana Kakangku iki sawise satata siadi sowan ana negara Ngastina. Katon asu ingin dadi napas asat kang dadi riwe boyo wigatine. Mula inggal matur marang kadhangmu ing Ngastina, Dimas, yen pancen darbe kegayuan sarto darbiatur moro kaki tak menangake matur kelawan pun Kakang wah Duryudana Kakangku sing gedhe pangapuramu dene sowanku ana ing negara Ngastina ora butuh kelawan Duryudana Kakangku sarto ora duwe perlu kelawan Kurupati siadi ora darbe perlu kelawan pun Kakang ya pancen mengguno Siadi darbe wigati lawan sopo. Ngelingi ento dina iki ana piyayi agung sing wis janji karo aku. Bakal sak pejagung karo Bratasena. Mulai nalika semana aku njujuk marang Sukalima, bapa Begawan Durna ya guruku ora lenggah. Ature cantrik nalika semana. Matur kelawan aku yen to tinimbalan sowan ana negara Ngastina. Gandeng Durna bapakku wis janji lawan aku. Mula tanpa wigih ringo-ringo tumuli tak susul marang negara Ngastina. Sing wigatine dina iki Durna bapakku wis janji lawan Bratasena bakal medharake kawruh kasampurnan manjing suruping pati uga kawruh panunggal ing bakal diparingake marang aku. Gandeng Bratasena kuwi gandrung karawan ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Mula wektu dina iki yen mbok keparengake aku njaluk wektu sawetara. Aku tak sak pejagung kalawan Durna bapakku. Ora ketang sedhela mbok menawa bakal winejang wujuding kawruh ingkang wis tak goleki pirang-pirang taun iki. Durna bapakku saguh maringake. Mula lilanana yen to aku bakal nyuwun inah sawetara wektu sak pejagung karo guruku Durna Kurupati Kakangku Pandhita kang kinarya wangsit Bindra Kumbang hangajaping matu sarining tawang susah angin ngendi ngene yang kalih ing kangkung Paksime berulu ing ungkuli langit Paksime berulu ing ungkuli langit Lole kentos walu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara Bratasena apa pancen kepara nyata yang tak kepingin ketemu karo Begawan Durna Yo pancen bener ngono Durna bapakku. Gandeng aku wis adu arep karo kowe apa to kang dadi aturmu ing bakal mbok aturake marang wong atuamu Sukalima. Jumbuh lawan ngendikamu pirang dina kepungkur. Nalika ana ing Sukalima kowe paring dawuh lawan aku. Yen to bakal paring kawruh kasampurnan Durna bapakku. Dina iki nyaketi wayaning titi mangsa kala ingkang mbok janjekake.
Mula aku njaluk pengantikane Durna bapakku menyang ngendi nggonku bakal golek kawruh kasampurnan. Mula kaget Durna bapakku paringa dawuh. Bejo Werkudara, bejo kemayangan panjen mbok menawa kawruh kanggo kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping mati ki mau panjen wis jinodo. Sira darbeni kula. Mergo aku wis maca sawetara ngelmu lan mantra-mantra sarta ruba pepanggil ing kudu mbok cawisake. Ruba pepanggil ing kudu ndak cawisake. Ya, Jer Basuki mawa beya. Apa ing bakal gayung ngelmu kudu mawa pangorbanan luwih dhisik. Ora kage paringa dawuh. Pangorbanan apa ingkang kudu ndak tindakake? Lan apa ingkang kudu ndak cawisake? Werkudara. Iye. Sabdaning dewa ingkang nuwun tata ampun aliwaku manekung semedi. Nggonipun bapa bakal marengake kawula kasampurnan mau jebul tinemune ana rubah ingkang kudu mbok aturake marang pun bapa ing Sukalima. Rubah wujude apa? Wujudnya orang yang ngaran kayu gong sesuai ngangin. Kayu gong sesuai ngangin, ya. Kayu gong sesuai ngangin, mapane menyangendi. Miturut yang wis tak ngerteni, mapane oneng gunung, Candra Muka. Oneng Alastik, Brosoro yang kono, oneng gunung utawa gua yang minastan gua Sigrangga. Gunung Candra Muka kuwi mapane kayu gong sesuai ngangin. Iring kulon, iring wetan, apa iring kidul, apa dene iring lor. Wong golek kuwi aja nganti gun ngerti papane, yen ngerti papane jenenge jujuk. Nanging golek ana, yen perlu ubeng ana Gunung Candra Muka. Wontene sasmene ingkang tak tampa papane kayu gong susu ingkang kuwi mapan ana ing lengkeng gunung ing ana gua gedhe kang aran Gua Sigrangga. Gua kuwi lebon ana. Oh, Werkudara kowe iso ngaturake kayu gong susu ingkang marang Begawan Durna. Aku ora bakal awal mereka ke ngawruh kasampurnan aruh panunggal manjing suruping mati malaman kowe. Esok mbok aturake, sore bakal tak paringake, sore mbok aturake, esok bakal tak paringake, Werkudara. Manganjur lakune ngangin gugur hanggra gugur anggrane ngarga kura kurnita kung Durna bapakku Bratasena piye kowe ngerti watak wantune anakmu Bratasena aku yen iya mesti bakal tak lakoni yen ora mesti bakal tak singkiri Gandeng atiku wis matur iya lan sagung upaya kayugung susui ngangin. Mula dina samengko aku njaluk pamit. Sikik ya nggih apa ora wae becik prayoga kowe mampir ning Sukalima. Ora ketang sedelo sak pejagong kelawan papa gurumu ya aku Begawan Durna. Sak pejagong tinemu mburi yen wis rampung gaweanku upaya kayugung susui ngangin. Oh kaya ngono nggih. Yo. Mula wektu dina iki aku njaluk pamit. Jaluk pamit aku budal ning Alastik Brosoro ning Gunung Candra Muka papane ning Gua Sigrangga. Tak golekane kang aran kayugung susuhe ngangin. Ndak pemuji ngersaning Gusti muga-muga kesempatan panjang kemulan bisa nampa wejangan saka Begawan Durna wujuding kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal manjing suruping pati. Yo Duryudana kakangku aku jaluk pamit. Bratasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayi. Senggune bapakku aku nyuwun pamit. Inggih nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya nggih. Karna kakangku aku njaluk pamit. Bratasena. Sing ati-ati yayi. Duga-duga digawa, ngati-ati aja keri. Satriya kuwi kudu aja nganti tinggal petung. Yo. Yen kira-kira siadi sagung upaya golek ana nanging yen kira-kira kabeh mau ora iso mbok upaya ora usah dadak mbok sengko. Mengko mundak ora prayoga kedadeane. Wis tak niati bakal tak goleki. Lumbaya Bali dadi batang tinimbang ora ngukup kayugung sesuai ngangin. Wis ger aja nganti tida-tida rasamu tumuli budhala dina iki. Aku njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ger. Thank you.
pandito kang kinaryo wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngacaping tawang pung cedo nadian sambian silak ning nyatani lahir batin sambian tresno karo Bratasena sambian ngerangkul karo Werkudara. Bratasena njaluk wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Bapa Durna tanpa tida-tida cetha wela-wela ngaturaken syarat sranane. Yen nganti Bratasena kelakon golek kayugung sisuwing angin. Tan wurunga Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan lan kawruh panunggal. Oh, mangke rumiyin to, Nger, mangke rumiyin. Sampun kesusah nglepataken dhateng yang bapa ing saka lima. Sedaya menika kedadipun glejah tuwin dipun nalar langkrumiyin sampun ngantos paduka menika dawahaken sro bebendu dhateng yang bapa ing saka lima. Kaya menapa sampeyan isih selak? Kena ngapa sampeyan isih duwa dhateng menapa ing sampun laturaken? Inggih, mestinipun kula mboten badhe duwa dhateng menapa ing paduka dawahaken jer menika kababar dados kasunyatan. Nanging menapa ing sampun paduka dawahaken menika mboten cocok kalian menapa ing dados lengking manahipun ing bapa ing saka lima. Mboten cocok kados pundi? Panjenengan kala wau dawuh kados pundi? Nek Durna isih betah mapan wonten negara Ngastina tegesipun kula kedah saged gamel karti sampe ka sengsaraning Werkudara. Agengipun pejahipun Werkudara. Nyatane sampeyan maringi dalan nggone golek kayugung susuing angin. Oh, mangke rumiyin to, Nger, mangke rumiyin. Kula tak matur dipun midhangetaken langkung rumiyin. Ih, kados pundi? Menika sedaya kala wau namung karti sampeyanipun ing bapa ing saka lima. Kula aturi pirsa, Nger. Bile wanatik brosoro gunung condro muka gua si granggo menika mboten sadengati takwantun mapan wontering telenging wono tik brosoro sabab wono menika gawat keliwat mingit kepati satu moro satu mati jahal momoro keplayu torto malih kayu gong susu yang angin menika namung pangreko dayanipun ing bopeng soko limo ketembungan ngatan menika kalau wau namung damelan kulo dados Bratasena mapan wonten tik brosoro menika mboten lobane pikantuk kayu gong susu yang angin mergi mboten wonten wujudipun. Namung piyambakipun badhe soroh pecah wonten telenging gunung Candramuka, Nger. Nuwun sewu, Yayi. Kula ingkang sumela ingkang sami pangandikan Kakang Prabu Karna mboten dados menapa nggih matur sembah nuwun. Kula namung badhe nglairaken dhateng pangunek-uneking raos kula. Pangunek-unek dados pundi? Yayi, nuwun sewu. Kula menika senopati lho. Kula menika wonten negaring Ngastina menika dipun dapuk dadi senopati mongko senopati menika pakaryanipun dipun ajokaken wonten ing peperangan. Menawi pejah kula ingkang pejah nomor setunggal. Nggih. Monggo anggen kula tebesaken negaring Awangga kula kadhawan sami wonten negaring Ngastina menika mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing raka ing Awangga Kejawi. Namung kula nampi dawuh supados kula menika madeg senopati upami paduka menika gething dhateng para Pandhawa. Malah pemanggihipun Nyai Prabu menika menawi Pandhawa tasih sugeng utawi tasih gesang panjenengan anggenipun dados nalindra wonten negaring Ngastina menika mboten jenak, mboten kepenak, mboten tentrem, tuwin mboten jenjem. Menawi cara ingkang raka ing Awangga kula aturi paring dawuh dhateng raka ing Awangga Kakang Prabu Karna kula nyuwun pejahipun para Pandhawa. Dinten menika kula bidal sonten mangke kula mboten saged nyangking mustakanipun para Pandhawa. Keplalah kula lereh menika dados senopati negaring Ngastina. Mboten wonten ginanipun. Nanging kula nuwun sewu. Yayi Prabu menika nedheng sinewaka. Yayi Prabu menika nedheng lenggah wonten ing dampar. Mongko mboten namung dipun adhep priyagung setunggal kalih sedaya kawula nayaka punggawa gelar semanten kathahipun. Kenging menapa to sababipun para punggawa nayaka menika mboten sami munjuk atur? Krana sami tumungkul ing kisma, mboten mantun munjuk atur mergi sami ngudo raos. Menapa ta pangudo raosipun para kawula, para nayaka lan para punggawa menika mboten sami kejawi namung lho. Lah kok ratu Gusti kuwi jebul ratu Gustiku ratu sing jireh getih wedi mati.
Jebul Narendra Ngastina menika satunggiling Narendra ingkang miris satemah marasaba badhe nyumurumpi munrating marus. Waduh, yayi, yayi. Kula mireng klesikipun para kawula, para nayaka, para punggawa ngaten menika, nuwun sewu, kula lingsem. Kula lingsem. Kirang menapa to Yayi Prabu Dirudana menika Narendra ageng ya agung, Narendra gedhe, bondo ya bandu, bondo brana picis bandu, Narendra ingkang abebala raja. Ingkang nyungkuyung dhateng panjenengan menika ewon. Mung mateni wong lima iku dadak nganggo karti sampeka sing jlimet nganggo akal ukil sing licik. Nuwun sewu dadak nggunakake apos krama cangkeme pendhita sing mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sintik. Menawi karena sampun boten dipun ginakaken wonten negaring Stina kula boten dipun dawuh menapa-menapa, terus napa gunane kula dadi senopati? Sekecake lenggah kula tak bali teng awangga. Cangkemku diblendrak-blendrake. Mboten napa-napa Kakang Dur. Pancen pambegane anak Prabu Karna menika kula nuwun sewu. Nek kena adem tu mulih dadi kembel, nek kena panas menika gampang ajir. Mula penggalipun menika molak-malik mboten kanten-kantenan. Lha Dek Pati lah kok dadi kaya ngeten nggih lakon kula. Punggure Bratasena ati kula menika kok melang-melang kaya ninggal jejapang wonten tepining Balumbang. Sami. Lho, sami pripun? Sapunguripun Bratasena menika ati kula ya melang-melang kaya ninggal ndok. Teng tengah-tengah wiyaga. Mesti dirubung nggih. Nggih. Bapak Dono. Wonten dawuh, Ken. Paman Haryo. Wonten timbalaning ngadhep. Bab berkawis Kakang Prabu Karna Panji kados mekaten pambeganipun sampun ngantos dipun penggali. Ning kula nyuwun kanthi sanget menapa ing dipun ngendikaken Bapa Durna menika kandhas dumugi ning batos. Oh inggih, inggih kandhas. Dumugi ning batos. Mboten badhe kula menika matur kok. Kanthi atur Durna menika mboten babar pisan mboten badhe kelampahan. Iye. Samangge badhe kula buktekaken menika langkung prayogi nggih. Pamararya. Wonten timbalan. Budhana kang padha sepo. Landawana marang Sanghyaring Purasata Kurawa kinen ngodol lakune Bratasena ya Werkudara nek pancen entuk gawe lan ana wujuding kayugung susuhe angin Bratasena entuk gawe aja iso mulih krocok gamaning dalan ingestaken dawuh nyun pamit madal pasilan ngantos-antos sampun kados lari alit Bodono wonten dawuh dipun tenggo sowanipun Bratasena syukur bagi wis ora sowan tegese tekaning pati. Upama isih sowan ning negara Ngastina mongso borong legawe karti sampeka. Oh inggih inggih ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalaning ngadhawuh diweji. Budhal kang padha sebangsun kundur kedhatun kawula nuknun nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Sarasa kundur kedhatun jelok saking dampar kenthur kinampit gambaran gading kadharaken sanggaring perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Gawis dengan saking mandro tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking mandro kaya gumebyar busanane.
Nanti kaya tugu Sinukarto, tugu papan ingkang manggon Sinukarto rinenggo-renggo. Lah menika ta warnane panenggak Pandhawa. Raden Bratasena ingkang wis nampi dawuh pangandikan ingkang Bapa Guru nenggé pandhita ing suku lima begawan Durna kinen angulari kang winastan kayugung susu ing angin. Sigra matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep. Paringanipun ingkang paman satru ing mandira jajar Raden Gandamana. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung dawuh parentahing Sang Guru Nadi nenggé Sang Begawan Durna. Sigra ngrapal mantram sakti suku tengen den balangake. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing Sang Bratasena wau. Wis prapting tepining wana tik brasara lengkaing gunung Candramuka. Nalika semanten ingkang gumana musik wonten penggaling Sang Bratasena amung kayugung susu ing angin. Sigra miwiti angulari gununging kayugung susu ing angin. Wreksa-wreksa ageng den rubuhaken, sira ageng den glundhungaken satemah bubrah slangkrah kananing tik brasara. Thank you.
Buta Pandhawa tata kate wis raya Dendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan makulingan limo ponco bayu Wisikan makulingan limo ponco bayu Rukmo kolo opo kakang Jroning siadilan pun kakang rasana nonong sak ngarepe guwa sigranggo Tak kira yen ana lindu ingkang nganti tekan pucuk ing Gunung Candramuka la kok jebul bareng kowe karo aku nyawang mengisor papan pernahe alastik brasara ana menungsa ingkang orak-arik jroning alas wit gedhe dirubuhake watu-watu didukiri Apa panjen iki utusaning dewa ingkang minangka dadi pangane awake dhewe. Wis pirang-pirang sasi ora ketemu kidang menjangan aja kok kidang menjangan. Wregul wae ora ana kethek ya ora ana. Ngambet luwe pirang-pirang sasi. Ketambahan ketiga ngerak agak-agak aja kok banyuning sendang tetese ngembun wae kaya sinumpet dening panguasaning dewa. Lah kok dadi iki eneng pangan teko. Ladal. Mbok menawa pancen bener ngendikaning Kakang Rukmuka iki pancen dadi utusaning dewa. Dadi pangane anake awake dhewe den mandeg dhisik aku ingkang bakal takon karo kowe Buta Pandhawa tata kate wis raya Dendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana mangawur awur-awurahan tengaraning acurit kong makuru kongso tetek kaya putula war pandriting turangga esti terkakak ningkang tuwa Oh,
Bojleng bojleng iblis lanat podo cek-cekan. Dalan tak sawang sokon dhuwur gunung wujuding menungso lumrah. Nanging bareng adu arep lakok dedeg ku ngaluhur gedene podo karo awake dhewe. Upama didum wong loro mesti bakal warek selawase urip. Takoni kang sapa jenenge? Gus. Bojo mati tanpa aran kowe sapa? Wah. Edan. Suarane gedene ora jamak-jamak. Ana buta loro. Bebasan kaya jambe sinigar mapake lawan aku. Sopo prajeko ngendi dedongko sing tunggu alastik prosoro sing ngerksa gunung condro muka papanku neng gua sigranggo aku tegyo kolo rukmuko aku rukmo kolo we sopo den siswa Sukolimo Raden Bratasena. Bratasena yo wani ngora arek alastik prosoro wigatine golek ingkang dadi srasran minangka nggon go bakal nampa kawruh kasampurnan wujute apa kayugung susuhe angin. Dalah keblasuk wong iki slagin aku ingin wis tetaunan mapan ana ing kene wae urung tau weruh kang aran kayugung susuhe angin. Lah kok dadi kowe goleki kayugung susuhe angin ana ing tek brasara. Jenta yen to kesluruh dalan sing kleru, mula aku ketemu karo kowe. Malah kepasang yugya katuju ing inu. Tegese piye para tuduna? Kang aran Kayugung susuhe angin. Lah budhek satriya iki. Aku durung tau weruh kang aran Kayugung susuhe angin. Yen pancen kowe ora durung tau weruh semingkira. Aja ngadang dedalan laku ning Bratasena kosek. Aku semingkir. Nanging aku tinggalono, kowe njaluk tinggalan apa? Ora ketang daging setampel getih setetes. Tak nggone urip. Mergo wis sasen-sasen aku ora mangan daging kitang menjangan ora nyesep getihing. Kethek sarta ora nyesep getihing satu wono. Tinggalono ya, Den. Yen kowe butuh daging setampel getih setetes ora ming tak tinggali daging setampel getih setetes nang yen bisa malah awakku iki dadi panganmu. Lho bocah iki piye to awakmu dadi panganku dasar kepala nyoto ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa yen pancen ikhlas tumung kula bapa ngakoso imu berpibumu pertiwi. Panjen wis bener kang dadi panggerbaning atiku kowe diutus dening para dewa dadi panganing rukmuka lan rukmakala. Ayo yen panjen wis duwe ikhlasake nyawamu mapan lak cokot gulumu tugel dadi panganing rukmuka rukmakala. Wae kelakon tak kokop getihmu kowe den. Ah.
Wah. Wah. Waduh. Ya nalot Yayi Rukmakala apa kakang wala kekuatan ini kegirisi iya awake Birawaga ngaluhur jebul dudu wong loro saudon telu saurupan kekuatan ini kegilani mula tak coba nih yen kakang kalah coba aku sing maju mbok menawa aku ingkang bisa mateni sing hati-hati yayi yo kakang. Sok banget banget ke. Lalu merain jengkelit ki tiba pertama ki jengkelit. Lah kok bareng nang ngarepku kok salto-salto. Wedan kekuatane ngedap-edapi. Coba nah aku perang dikendangi kendang wetan tenan rasah namah kangelan leso lah wayange. Gue dobat tabit ke. Oh iya kan? Ayo dibut loro gue ngarep aku mburi wis mesti mati rasa dia ke. Ayo aku tak sekokono gue sekokono kak yo. Menggok gang kurang rono. Wah yo sing gedhe bang apura mayo balene yo. Ah.
Meso sentosa saka mburi ya etel wae saka ngarep ya etel wae dan tenan monggo biasane nek saka mburi iki terus kalah lho iki ketoke ora biasa iki aku kulino angela acar saka mburi iki biasane terus kapok kapok ning iki kok ora apa-apa wah dicoba meneh Kang. Dicoba piye? Waduh. Loro kok molak-malik ya ben. Mumpung wonge madhep rene. Kletakan saka kono. Nggon gulu kuwi men nggon otot terus entek getihe. Di Rukmakala. Mumpung wonge madhep rene kletakan saka kono. Kletakan saka kono. Woi ladalat. Mutar piye di ora sukses aku dikipatke kontal diantil semaput do semaput do grenengan saka kono kang mumpung wonge madhep rene mumpung wonge madhep rene cokoten kang mati direk aku mati kowe piye kan ora apa-apa saiki madhep rono saiki madhep rene cokoten saka kono mati dening aku kowe piye urung nganti nyokot wis dituthuk aku wis kalah kalah karo udan iya dasar wae cokot bareng kowe iki dicekel kiwa nengen wah mate awake dhewe mesti mati ah! Pecah sirahe buta kali berbabah mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah nalika semanten dangu sayaning dangu ilang kuwandaning sang Rukmuka Rukmakala wenteh sang Hyang Bathara Indra tuwin sang Hyang Bathara Bayu Oh
irim irim kong kembang popong terate rayungan loma tengkong tumalong rumambat petian gue semukan mawar raras hilang ing buta loro ora pangling Indra kakekku karo Bayu ka bapakku ana wigati apa dene bu wis wujud dewa teko dadak wujud raseksa Ong, Mas Tunomo Sidam sekarang bawono langgeng Brotoseno Bathara Indra kakek kuwi satemene sawise wenteh bali kelawan wujud ulun wujud dewa sayekti ulun bakal ninggal kelawan jeneng kita nanging kakangmu ulun Bathara Bayu ingkang adreng ketemu kelawan jeneng kita mula babakan perkara iku ulun pasrahake kelawan kakangmu ulun Bathara Bayu. Bayu bapakku eneng opo Brotoseno ojo kaget yaksa loro mau panjen dumadi soko panjenengan ulun lan Bathara Indra yo lan ngerti yo opo ingkang dadi sediamu prapta ning Tebrasara nggo nemu upaya kang aran kayugung susuing angin sayekti papane ora ning kene kulub Martio. Lamun to kayugung susu ing angin mau mung sasmita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita ngluputake lawan ingkang paring dawuh kinenang ulari kayugung susu ing angin sebab kayugung susu ing angin mau sayekti mapan ana ing diri kita pribadi. Kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi gedhe. Kayugung susu ing angin dene angin mau bojro hirawana tegese mlebu metu ning napas lamun kita darbi tekad sarta karekat lan mun darbi gegayuhan jumbuhna kelawan mlebu metu ning napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya kelawan apa ingkang dadi gegayuhan kita Indra bapakku yo Kang Sangga kuwi nggir nggone ulun wis dilentrehake wong sinebat kayugung susu ing angin dina samengko bakal ana dawuh saka kakang Bulun Bathara Bayu marang jeneng kita kulub Brotoseno ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Bulun Bathara Indra paring andharan werdine kayugung susuing angin lan ngertiyo Brotoseno sayekti gurumu Begawan Durna kuwi guru ingkang becik ora kaya sawenehe wong ingkang handakwa marang gurumu dene yen kepengin mungak wadining kudrat sira kulub kudu wanuh marang sesembahan kang sejati. Mula Kang Sangga kuwi nggir sewiji-wiji dawuh ulun wigatekno lan sadurunge sira bali nyuwun keterangan marang gurumu. Luwih dhisik jeneng kita bakal ulun paringi sarta ulun pacak mawa gelung minangkara minangka waing subratanira. Nggonira bakal ngidhep ngelmu kasampurnan nggir kulub Brotoseno. Cumangka kang gro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk ang maludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang
ngaturake panuwun. Murugake tumpul tumuli tampan ana ngger kula Bratasena. Apa ingkang dadi sedyalu dandani kelawan jeneng kita? Wah, ngestoke dawuh Bayu bapakku. Yaiku ingkang winastan Gelung Minangkara Cinandirenggo dek ngarep dhuwur mburi. Wontene busana kang wusulun matrapake duwinguni nalika sira ana ing bungkus. Pupuk Mas Rineka jaroting asem sumping pudhak sinumpet anting-anting bali bar manggis. Binelah tekan kendhagane gelang candra kirana kampu poling bang pintulu. Paning secinde boro tumumpang wentis kanan kiri. Merong dampur Nagaraja minangka kekancing. Kejaba saka iku nggih jeneng sira ndak paringi paningset sutra hadi hanggo apa dene cunduk Barga Warastra besok tumapaing perang gedhe kena kinarya piandel jeneng Kita Kulub para Kudara maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tumuli sira baliya ketemulakan gurumu Begawan Durna lan nyuwuna pituduh ingkang sejatine menyang ngendi ilmu kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumati Hendro hakekku Bayu bapakku aku nyuwun pamit ulun kundur makayangan sembahku ingkang nderekake jengkar Hendro kakekku. Kuning angin gugurang graning arga kura kurnita kakiri-kiri ora bumi prakempita lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana tak kira nek dudu kowe Bratasena. Tak dadi kowe bareng sowan ana ing pertapan saka lima monggo kowe tak dawuhi golek kayu gong susu ing angin lah kok malah potonganmu dadi kaya ngono iki piye Bro Kudara? Wah. Ketemu karo Bathara Bayu. Loh, ketemu karo Bathara Bayu? Yo. Karo kakek Indra. Tumule piye kabare kayu gong susu ing angin? Apan sing mbok kandhake mau ora ana. Loh, ora ana piye? Ora ana nanging aku entuk tegese kayu gong susu ing angin. Tegese piye Werkudara? Kayu kuwi kajeng. Kajeng kuwi karep. Gong kuwi gedhe, susu ing angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe gegayuhan kudu sinartan aringing napas sarta gedhening tekad. Ah, ya kuwi sing tak arepake kayu gong susu ing angin ya kaya ngono kuwi. Wong duwe tekad ngono pancen kudu sinartan aringing napas tegese sabar aja nganti kesusu nanging gegayon mau tekakno tekad mergo tekad kuwi pok ing ngarep yo Durna bapakku piye gandeng aku wis entuk kayu gong susu ing angin adian mung werdine aku njaluk kawruh kasampurnan kosek kosek aja kesusu ya Werkudara mergo
sadroning kowe golek kayu gongso sing ngene iki mau aku manjing ning sanggar pasemeden utawa sanggar pelanggatan. Aku ento sasmitaning dewa. Yen to dewa paring dawuh kalau Begawan Durna, Werku Dara Bratasena entuk kawruh kasampurnan, kawruh sangkan paraning dumadi, kawruh panunggal. Yen to iso ngaturake kang aran Tirta Pawitra maning suci. Tirta Pawitra maning suci. Heeh. Papane menyang endi? Papane ana ing telenging samudra. Samudra ngendi kagi aran ana? Aku saku njegur telenging samudra. Lho, kowe ora ngeman karo nyawamu. Wong golek ngelmu aja ngeman karo nyawa. Luwe becik ora entuk ngelmu. Ning tekaning pati mbangane dadi wong urip bodho lunga-lungu kaya kebu. Yen mancen kaya ngono gage, manut karo lenging ciptamu. Yang lenging ciptamu nyemplung telenging samudra sisih kidul, ya kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Manut karo lenging ciptamu. Jaluk pamit duno bapakku. Ancur lakune ngangin kukurang gerane ngargo kura kurnito kura kurnito kakiri kiri ong ong Werku Dara mara ta coba saiki hitungan nganggo nalar ingkang ganep bobote guru karo ibu kuwi miturut siadi bobot endi? Gumantung gone ngarani. Kok gumantung gone ngarani? Ibu babu unti tak anggap bobot uripe tumraping Werku Dara. Mergo tanpa ana ibu aku ora bakal nairake ana ing jagat. Sakwise ibu guru. Guru kok gedhe dayane tumrap Bratasena mergo ingkang paring ilmu marang uripku Guru Durna ya bapakku. Mergo saka ngelmu kahananku iso dadi kaya mengkene. Wong urip tanpa ngelmu bakal mobat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat-abetake angin. Ngalor melu ngalor ngidul, ambruk ngidul ngetan bakal ambruk ngetan. Wah, aja perkara bobote guru karo ibu. Nanging iki perkara kasatrianing Werku Dara. Kasatrianmu sing piye? Aku wis aku ngantepi dawuh perintahe Durna bapakku. Yen nganti ora tak lakoni kaya ngopo kang padha ngelokke karo Werku Dara. Kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ngelmu, golek kawruh iki mau nadyan tak rewangi nyemplung segoro. Nanging tumrap aku gedhe kapercayaanku kelawan Bapa Durna, wong sing gedhe kapercayaane bakal ketemu apa ingkang dijongko. Werku Dara. Wong nang sukawruh kok dadak nyemplung telenging samudra iki tumrap aku kleru, tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku durung kleru lan ora kleru. Yayi. Yen ngono siadi wis ora nganggep lawan pun Kakang. Kowe tak anggep pepundhenku tuwa, sedulurku tuwa. Mesine siadi manut lawan apa kang dadi dawuhing pun Kakang? Aku bakal manut dawuhing Kresna Kakangku, yen sak gedhagan iki sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso mituhu ngendikaning Kresna Kakangku. Aku kudu nyemplung segoro menawi paduka Kakang Mas cemplung telenging samudra. Kula mboten badhe kantun Kakang Mas kula nderek aja.
durung titiwanci kowe nyemplung teleng ing samudra. Janaka, aku janji karo kowe yen sing tak jongko iki kelakon. Wah, mongso kalau besok kowe bakal nampa saka aku, Janaka. Kados pundi lelampan menika wis digondhelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut lawan pangrengipun Kakang Koko Prabu nanging kula badhe kecalan kadang werda saiki ngene ora usah dadak si adi nangisi malang kananing kadangmu jadi mati nanging tumrapun Kakang perkara iki didumuk sarta digoleki tok sumberipun kados pundi. Sapa ta sing dawuh? Werkudara nyemplung teleng ing segara. Ora liku coba mung bapa gurumu Begawan Durna. Mongko kowe ya melu-melu suwita karo Pendhita Durna. Saiki coba pitungen. Apa pendhita ingkang dawuh kelawan muridé supaya nyemplung teleng ing samudra? Andrepati kaya mengko mau. Apa isih pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe Janaka. Koko Prabu lelamban menika kados pundi Koko Prabu kula nyuwun supados Kakang Mas Jodipati Koko Agung iki sapa-sapa kok disembranani enten apa to Werkudara golek banyu suci wo teng lentreng klentheng dungkul matos kuwi banyu suci perwito sari kuwi dawing Begawan Durna mongko syaraté kudu nyemplung telenging samudra wedan apa golenganmu kok nyemplung telenging samudra golenganmu ning pasinaon SD SD SMP SMP ora iso ngarani kok ora mbok wis meneng ora terus lah kae Werkudara arep nyemplung telenging samudra golek ngelmu dawing Begawan Durna apa ora edan Bagong edan aku tetep edan Werkudara sing edan. Lho. Kok Werkudarane sing edan? Genah, golenganmu kok nyemplung teleng ing samudra. Nek nganti dipangan kewan Burantaya. Samudra niku papane iwa. Iwa apa, Tru? Ambo. Wong aku ora ngerti pikiranmu kok. Sing galak banget lho, Tru. Anu, apa jenenge? Barakuda. Ah, barakuda. Oh. Biasane hiu, Kong. Ama kok ya liyane. Ya hiu. Oh, iwak kok iya. Wah, yu, ayo. Cetul. Cetul iki ora mangan menungso, ini ora mangan telake menungso. Ning ora mangan menungso edan kowe iki omongan karo aku wis sengit banget lho. Kersane ditututi bentar apa Werkudara kae. Dipenggak Bagong nek iso. Wah, jan wis semana iki. Kosike, kosike. Oh, kesusu-susu. Serang ngeterke ye. Ayo, Kang. Kesusu-susu ora. Semar nendi? Wah, Semar iki pancen. Mir. Ngopo kowe? Dus. Gua masuk angin bingung. Ya ini gayane adus. Aneh-aneh ora. Pripun? Werkudara sida nyemplung. Weh. Mbok ditumbaske baju renang. Ora caturan. Sapa iki? Bagong. Kontene, Pak, jejeke ndase. Bapakne joroke nganti krungkep. Wong kowe ya ora mutu. Entara kok durung ngau baju renang iki jur ukurane pira ragas aku. Oh, wong tua ora, tua tuas pupuk brabas. Senengane. Omong dhewe mer aku ga. Piye kok omong dhewe iki? Wong tua kok tinggal lunga sak penake dhewe.
wis manjing tepining samudra. Alun gulung kegulungan. Hanggempur watu karang temaju malegur suarane dadya giris kang samya wuninga. Parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur datang mendho saking pangrerepa. Tanana ingkang pinindeng kejawi amung pangandikaning sang tapa Begawan Durna kinenang lari kang tirta pawitra mahning suci. Sigra manjing telenging samudra sang Werkudara anjer pati madyaning samudra. Dan jeger. Waduh lah mongko kowe arek kule ngoyak ora ketututan. Walah, wis janwa dadi Pandhawa meng kari papat. Dara Werkudara jeger segala mesti ora bakal iso urip. Aku usulno dadi Werkudara. Kowe iki maune iki panik. Ning nek bar panik terus cangkemmu iki sakpenake dhewe lho. Apa kowe pantes dadi Dara Werkudara? Ngene wae, Gong. Piye? Sopo? Kowe po aku sing nututi Ndara Werkudara. Lho, malah apik dadi pahlawan. Kowe nyemplung renang sing banter Ndara Werkudara diseret. Ngono iso. Sapine sapa ya? Sapine kono. Iki ana sing mrupet wis mejet po ya, urung. Marai kepikiran aku. Aku tak mulai ya ora sah, ora sah. Wis ana sing mrupet mejet aku salah kepengen. Iya, engko gampang ora. Anjur sampe naik dhewe. Piye truk? Matur Ndara Kresna. Yo, matur ya. Bang ngono naga sak kilur kumbang gedene ngakak galak nalika semanten nyumurupi sang Werkudara muntang manting nalika semanten dipun obat abitaken dening ombak ana ing tengahing samudra sigra niyup sang naga anyaut sang Werkudara. Dening naga Kiai Nabat Ngowo ya Kiai Panulah. Dhuwit saking pasundulan temeka jejempol suku. Nalika semanten sang Werkudara kaya wis ngraos pejah. Datan ngraosaken gesang. Nalika semanten skenario anyengkakaken pejahing sang Werkudara tutuk naga arsa denelih wonten ing jejongga. Ing nalika semanten nyokot wentise arsa denelih ening jejongga. Sokoro saning pambenggang suwek cangkeme naga. Hei! Wah! Wah! Kumbak kumbul. Nalika semanten den beto alun sang Werkudara saya nengah sang Werkudara ginya den beto bantring alun tengahing samudra kedadak temang sang montering pulau alit sang Werkudara. Hahaha.
Bromoro remangus wamyo ngambrengeng kadikaraning kaswase yen aning marga memalat kung kung wah aku iki apa ngimpi mapan ana ing pulo tengah samudra kang asrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati. Iki ana bocah bajang ijen mapan ana ing papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Ora kudoro. Bagya sak prapto kita ana ing ngarsa ulun. Kumo lancang jumantoko dene kowe mung derajate bocah. Wani nyebut aku kulup. Kowe sapa? Kowe wis ngerti kelawan aku. Ulun iki Jawata, dene bebisik ulun Bathara Ruci. Ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kowe kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut aluran ingkang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Yo. Ulun mituruti panuwun kita. Jeneng kita muno anak Prabu Pandu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kangaran Pandhawa, yaiku Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur nakulos dewa kang mijil saka Dewi Madrim. Mengkono apa ora? Yo. Dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa, Abiyasa anak Polosoro, Polosoro anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremana. Bremana kuwi anak Brahma, Brahma kuwi anak Bathara Guru. Iku mungguh kang dadi alur kita. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah nduduk karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbatang apa perlu diwerku dolo tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendilan dingkeng dak upaya. Nggir. Ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita. Ing purwane ana saluka kang surasane mengkene, aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja menganggu yen duruh weruh werdine kang dinanggo, aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pono papane kang sinembah. Ya kanthi waton saluka mau nggir, ulun benerake marang lelakas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindingi kang kanthi permono luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teko kene ya kuwi ngestokake perintahing guru kita dah nyiwang durna kinen ngupaya kang tirta pawitra mahning suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan puruhanina kulub durna kuwi ora keliru pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika Ngrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan lawan jeneng kita kulub Werkudara.
Janus Mubang Wangaruna Adinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketar om kene dongane engkong ler wosing bene panco om duh pukulun boten nginten bilih paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal menika ingkang menika kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng paduka pukulun ya kulun ulun tampa lan muruhanira mula gurunira mundhut tirta pawitra minangka pitukaning ilmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih dene mahning suci iku tegese bening lan resik dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta suci ning bebuden yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan letek bebudene netepi tembung muspro tanpa guna malah bisa uga salah kedaden wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi dene luwe cethane kulup sira manjing kuwa garbaning sun supaya inggal ketemu kelawan kang sira upaya ulun menapa inggih kelamban kula manjing wonten kuwa garba paduka jer paduka namung alit dene kula pira wageng gedhendi sira lan jagat nadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Hi. Lajeng margi pundi ingkang kedah kula ambah pukulun. Mlebu liwat karena ulun ingkang sisih tengen iki nggir Werkudara. Miat langen ing kalanggiwan. Aglar pandhan muncar. Tinon ler kekonang surem sorot tetan badang kasor lan pacaring purnama ing kekono dasari mangsa katiga ing Werkudara. Apa kang sira dulu kulup ulun? Kula kadhi mapan wonten papan jembar tanpa pagut. Miwah kula mboten saged muninga kiblat. Mara ngertas ngestiya marang ulun, nggir. Samangke sampun pono dening kiblat miwah kula semerep warni wolu. Inggih menika Bro Markata, putran Denta tawon gung gumolong cahya maya. Retno Muncar, Darumaya Adi, Rembulan Dadari, Miwah Kartika Abiyul. Rerupan wulung perkara mau sejatine sifat kang linuwih. Dene wolu mau pinerang dadi loro ingkang papat marang dat sifat asma apengal. Dene ingkang papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara ya kuwi abang ireng kuning lan putih. Abang marang drengki srei kuwi hawa nepsu ning raga kaya to dahar dedaharan
lan sak piturute dene kuning demen ngurupi laku cidro saka karme milik doyan rerubo. Dene putih kuwi demen teteki murih suci demen narima murih sampurna emoh rekoso lumuh pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trimo budha waton ngaso anane amung meneng ngengleng mula tansah dimungsuhi dening abang ireng lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelaning ati kang papat mau sabab orang ngantepi ya luput dene yen ngantepi ya durung karuan. Mula yen kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Bungulun. Lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa? Menawa sira nyuwun katrangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep madep tetep mantep. Idep kudu sinar tan manembah marang kang gawe jagat. Madep meper hawa nepsu karben iso wening, tetep aja kleru marang penggawe dudu. Dimene darbe budi rahayu amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Mantep kudu nglakoni ing sedya, awit sedya kang mengku panarima iku mobah musi ing menungsa mung sak derma. Kawula namung semindhip dhateng kersaning Wang Sukma, tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kasiku dening Gusti. Mengkono muluk munggo panjenenge ilmu wondene suruping ilmu. Ya kuwi setya legawa, sabar narima, berbudi bawa leksana. Setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati, pamriye dimen rahayu, nandra kelakuan becik lan suci. Tepo-tepo marang sak podo-podo sabar narimo tegese sabar iku den saronto ing tekatiro yento kadukanan dening sukmo kudu narimo lan rumongso dene narimo yokui tansah ngenteni sih ing iwang sukmo awit ing tekat pusaga ngelakoni bejo ciloko loro kepenak pinter budu wening kodeng urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik demen madangke wong peteng. Wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang ketaman ribet wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luweh budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tandu ing karti sampika dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpodo dene dumadining menungso menungso iku saka pepatringing Gusti bapa lan ibu Gusti maringi cacah songo ya iku kang awujud panca indriya dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeroan lan otak. Kulub Werkudara, kabeh piwulang-wulung iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan ya ing aran Tirta Purwita Suci. Lan sira uga wis ngawuningani sangkan paraning dumadi, sangkan paraning brungadi, sangkang paraning brungadi sanga perkara, papat saka bapa, papat saka ibu, tumuli kapanjingan sukma. Dene sukma kuwi paringane Sang Hyang Mahanasa, ya Gusti kang karya jagat. Merga saka sukma ing satemah titah bisa umrembyah bisa urip ana ing alam padhang mula ora aneh lamun ta mesti timangsa koncatan sukma bakal nglumpruk tanpa daya ngibarate kaya dene batang ing ngatang-atang Werkudara. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung kemawon kula mboten badhe medal saking papan mriki. Werkudara, wonten dhawuh. Kewajiban kasatriyan kudu tetep kita sangkul. Durung paripurna nggon kita madeg minangka satriyaning jagat. Mula tetepno kasatriyanmu linandhesan ngelmu tirta pawitra manding suci satemah saya komplit nggon kita bakal
gawe tentreming jagat sawigung. Nah ingatan kula kedah tetep medal saking telenging samudra. Ulun ingkang bakal ngedalake kelawan jeneng kita. Sawise metu saka talingan ulun, kita bakal ulun sawatake enggal metu saka samudra kene nggir Werkudara. Gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas dadi wana ngapa jana kalau aku dadi tangan menyekelan nyekeli ukiran keris ki ngapa? Oh aku ngerti yang toko ora terima kakangmu takon jegur telenging samudra mbok senggo Begawan Durna bakal gawe kapitunan ning kadangmu jadi mati ora jana kau ora marayo dinteno ning pinggiring segara mengko surup surya Werkudara jedol saka telenging samudra aku melu mati ning segara Janaka. Saya mangulon laku ning srengenge ngancik sandyakala ing antariksa wis katingal kuning gemrining cahyaning candhi ayu angebaki ngantariksa dadi gumaregel penggaling sang Begawan Durna parandening mangkete nenggan panangapandha Raden Arjuna mila sigra nyaketi telenging samudra wis wanci surup-sura sang Werkudara dereng jemedhul andher mati sang Begawan Durna manjing telenging samudra. Entuk apa ning jering samudra? Werkudara. Durna bapakku apa? Wis ketemu sing tak goleki, Nger. Tirta Pawitra maning suci. Wis ketemu. Loh, wis ketemu Tirta Pawitra maning suci? Ya wis. Oh, syukur-syukur, Nger, syukur. Malah aku ketemu karo dewaku Sang Ruci Bathara. Ing wis paring wejangan kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal. Sarto kawruh ya kuwi dumadining menungso kabeh wis kacakup dening Werkudara. Oh syukur Werkudara. Aku melu seneng ya Ger. Mula Kang Sangga kuwi Durna bapakku nadyan akeh ing padha ngrasani. Nadyan akeh ingkang padha ora percaya marang Durna bapakku. Nanging tumrap Werkudara Durna guru sejati. Tumrap Werkudara Durna kuwi wong kang madhangake uripe Werkudara. Kowe ya guruku, kowe ya bapakku Durna guruku.